Nuwun sewu. Perkenalkan, nami kula Mas Dulin. Kula pindah saking SMA N Setunggal Wonosari Dulin Kidul. Buyarlah sekolahmu ini. Lampu sarik, gue baru tahu benar sarik. Ayo, coba kasih deh. Ganteng Kevin itu. Walah, ini wes ketemu ae. Oh, mikir ae. Lama
Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo. Mas Kulin. Oi. Halo. Yo, kalau mau
Ngapa to Mas? Ini kan mantene kita kurang sasasi. Nganggo adat Jawa gitu. Amarga kita ya wong Jawa. Ojo adat Jawa to Mas. Napa, Dik? Adat Jawa iku kuno, ketok desa. Nggih mboten, Dik. Niku adat kita. Kita kudu mestarikan supaya mboten ilang. Kula emoh, Mas. Adik karepe napa? Model adat modern wae. Api lan keren, Mas. Ya wis, sangat lebih sampean. Tapi Mas mau maringi saran supaya kita mboten kehilangan kebudayaan Jawa. Nggih. Wis Bu, buang-buang yo tro mboten niku. Mboten usah.
Mboten usah wis. Kula mboten purun. Wis tanduk nurut dawuh ibu. Mbah Mas, aku mboten purun. Aku ada pamitan metu dolen. Dolen menyang endi to, Le? Aja dolen karo bocah-bocah kampung ya. Monggo kowe dijak sing rusuh-rusuh. Lah tapi Bu, aku pengen karo kanca-kancaku. Aku bosen nang omah. Ya wis, sak popo. Mengko kanca-kancamu ajak dolan nang omah. Nggih, Bu. Wis, Bu. Mbah. Assalamualaikum. Salam. Jangan lupa untuk anakmu ikut dolanan karo kanca-kanca sebayane. Aja dikurung tok ae ning omah. Kok ninggal game ae gak apik kudu kesehatan iku. Kurang rek telat. Ini andere kan berani ngumpul nang kene iki. Iya lancen te nang Eko iki lha nyusul arek-arek bubur teko. Wah. Wis ayo Daris, ayo. Ayo. Ambil
aku FM yang paling jago. Oh iya. Kresna sinayeng manglung mintonaken mintonaken tiwikramaniro kang witraneng asta dara apa nampa dawuh pangandikaning Yai Prabu Darma Kusuma sira Siadi kelawan pun kakang kudu goleki menyang endi si Arjuna. Iya. Mongko wiwit Janaka dadi Nalendra ana ing kayiwangan jejuluk Sangata Prabu Kalityawit nampa sing dewa kang wis bisa mbengkas satru murka ya kuwi Prabu Niwata Kawaca. Sehingga tekan dina iki lah kok Janaka durung katon iki apa isih mapan ing kayangan. Wah, yen saka panggil aku kok ngono. Janaka kae dasare wong wedok mis. Nek ora wong wedok mesti njurmoh bali mongko kayangan widodari pirang-pirang tur ayu-ayu. Mbok menawa Janaka kesrimpet marang ayune widodari terus lali marang kewajibaning satriya. Mengkono uga iso Werkudara. Wah, iya. Kok sik. Werkudara, apa? Suweneng pun Kakang jagongan karo Siadi ning Delanggung prapatan kene lah kok tinemune kae. Lho. Ora mangling ketak-ketak ping angkasa kae wong iki lho Jatimur iki kok mlayu-mlayu ya dioyak dening suwijining wong. Wah, endi kae Werkudara? Njuk mulun. Aku aturke baktiku katur guru kakekku. Iya ya Kresna ulun tampa. Werkudara ulun tampa. Monten menapa mlajar-mlajar? Malah boten sesarengan kali wang piku lan Bathara Narada paduka piyambakan kemawon. Kados mekaten menika katingal paduka menika wang adipu kula menika nedhengipun wonten perkawis. Kresna ulun tulungana. Ulun lagi wae dibujung-bujung dening sewijining nom-noman. Kangaran Wisanggeni takon marang wong tuane bapakne lan ibune ulun boya mangerteni malah dadi geger ana ing Suralaya. Eloke Wisanggeni ulun tibani guntur geni guntur angin boya tumama
ora babak kulite lan ora ngrasakake lara. Kang mangono wis anggeni banjur ngamuk mutah yen to aku ora iso nuduhake menyang di wong tuane. Wis anggeni bakal ngamuk ning kayanganan bakal mirang-mirangke marang panjenengan Ulun Kresna. Melah dalah bocah apa to? Ratus minggah, ratus minggah. Kula ing badhe nandingi wis anggeni mangke Bu Kulun. Apa iki? Ana wong kok kulite beda karo kanca-kancane. Jlisteng kaya ngono. Nginten babar pisan bilih sedaya ingkang kula lampahi menika lakar saestu nandhang kalepatan ageng kakang Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika putra kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula Kakang Resi Narada. Duka tasih kasinungan. Kawas kita ingkang linangkung di estunipun anggen kula ingkang mutaken datang jengan dika menika mboten badhe tumut-tumut perkawis purba wasisanipun Hyang Pikurun Bathara Guru mboten. Namung sejatosipun kula menika ngeman tresna datang jengan dika Adi Pramesti. Ning sajaipun sampun wuruh dateng. Menapa ing sampun dados aturipun pun Pandya Betari Durga. Kakang Narada kula dipun putha-putha dateng sawijinipun titah. Kakang mboten ngertos babar pisan menika titah sinten lan mijil saking menapa teka madal sariring pusaka. Panjenengan kedahipun saged masmaosaken dateng titah menika kala wau. Mboten wonten titah ingkang saged nungkuli kekiyatanipun Guntur Geni Guntur Angin. Cobi to. Titah menika kala wau dipun mong dateng Sang Mahardika Ngratmawi titah kala wau dumugi mriki latri nyembah sesedokan mangke paduka Adi Pramesti badhe mangertos piyambak di. Anu wayang Pagelaran wae iki luwe apik yo tekan film sing atewe delok. Wae koi. Kang ngene yo. Ya wis ngene, sampeyan ana meneh aku jak pisan yo. Yo wis. Aku pisan ta ya aku tak tanggapno rek santai. Dirajane Kang Lan lebur trimpang astuti saha wiwalating nalindra. Mu. Kok udu kuwi Pak, biasane sing domongke udu kuwi lho Pak. Aku ngantuk kene arep sesanti sura sudirajane ngrat lebur dening pangastuti rahayu ing sami makara rahayu sang pinangki. Suminten ketiban saka cekap semanten cerita kula dalu punika ndara. Ya ben. Apa rek gedhon akad ninggalno pagelaran wayang iki.
Ya sebenarnya awake ndelok wayang iki akeh manfaate. Saliyane ngibur saka lucune awake ya iso njupuk pesen teko critane. Yo. Iya bener iku. Jarang-jarang nemu ndek filme Mila ya sing sine dibahas. Iya. Oh, iki kan kakean drama. Asia bos perane tak. Saiki nek yo aku njaluk sepurane aku terlalu nyepeno bahasa Jawa. Lho kare kare udah ya nek dhewe yo sing cinta ngono lho. Yo ngono agen mah. Aku padha wis sampe kondone aku nek njaluk sepuro iki wong lompo ngono. Udah lah men tapi dilan yo api ora. Ati wong Jawa. Ya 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 aku wong Jawa. Ayo mulai, pulang. Pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, aku mandek pagang wae karo rawe. Lha apa sih ndelok wayang? Ya gak apa-apa Bu, pisan-pisan wong wayangku ya apik, lucu pisan. Halah, wayang kok didelok. Luwe pengen delok film ta. Wayang iku warisan budaya Jawa sing kudu kita lestarekake. Yang iso sampean kudu iso main wayang, aja mung iso ndelok tok. Nggih, Mbah. Lha apa sih Bu, putune kok diuruki wayang? Orang modern blas. Apa salah ya sendok? Kayaknya mau jauh masa kak oleh senau wayang. Wes bu, mbak, pada tukaran, engkau tambah tadi ruwet. Iki jadi selesai no alon-alon. Orang tukaran le, mbak mau ngilin no ibumu biar bisa nerima ke budaya Jawa. Ya mau ternyata ngoten bu, masa sampai gak seneng wayang ya jauh no. Lah apa sih le, si cilik kok ngadain waktu wo? Bos, aku sampe anes. Awesome.